Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam karayon. Senajan sampean menawa wis lali cara nulis lan macane, nanging mestine sampean tetep ora pangling karo wujude aksara Jawa iki. Ana caraka, data sawala, padha jayanya, maga bathanga. Aku dhewe uga wis rada lali, mula iki wayahe kanggo nganyari kawruh maneh. Ing panulisan Jawa, aksara Jawa kuwi ora iso ngadeg dhewe lan butuh pasangan uga sandangan ben iso muni lan duweni teges. Sandangan kuwi contone wulu, pepet. Nah, jangkepe ana 3 jinis, yaiku angka kaping pisanan ya kuwi sandangan swara. Sandangan swara kuwi simbol kanggo ngunekake aksara sakliyane O utawa A. Normale kan hono caraka. Nah, piye ben iso dadi hini ciriki utawa hene cereke? Nah, iki ana carane, yaiku kaping pisanan wulu. Wulu iki kanggo ndadekno hono caraka dadi hini ciriki. Kayata siji. Nah, kuwi nulise kaya ngene. Nek ora nganggo wulu, macane saja. Kaping pindho ya kuwi pepet. Pepet iki kanggo ndadekno hono caraka dadi hene cereke. Kaya dene ngucapake pelem utawa metu. Nah, nulise kaya ngene. Banjur suku. Suku kuwi kanggo ngunekake swara U, hunu curuku. Contone ya kaya tembung metu kuwi mau kan ana U-ne. Utawa buku. Nah, nulise buku kuwi kaya ngene. Banjur taling. Taling kuwi kanggo nyuarakno swara E kaya dene lele, hene cereke, lele. Nulise kaya ngene. Banjur taling tarung. Taling tarung kuwi simbol aksara Jawa kanggo nyuarakno swara O kaya dene loro, kalih. Kuwi beda karo loro. Nah, nek loro kudu nganggo taling tarung. Hono caraka dadi hono coroko. Loro kuwi nulise kaya ngene. Ki mau sandangan swara. Saiki sandangan panyijek wanda. Kaping pisanan ya kuwi layar. Layar kuwi kanggo tandha konsonan huruf R ing mburi. Kayata kanggo nulis pasar. Nulise kaya ngene. Banjur wignyan. Wignyan kuwi kanggo tandha konsonan huruf H ning mburi. Ning mburine tembung kayata gajah. Nulise gajah kaya ngene. Banjur cecek. Cecek kuwi kanggo tandha konsonan eng kayata layang. Nulise kaya ngene. Lan ana siji maneh sing kanggo umum utawa mateni kabeh tembung apa wae ing mburi. Ing mburine sakliyane H lan eng ya kuwi pangkon. Sing panulisan lan filosofine wis tau tak aturake ing video liyane. Saiki ngancik sandangan wianjana. Kaping pisanan ya kuwi cakra. Cakra kuwi contone kanggo nulis tembung sing ana R ing tengah kayata cakra kuwi dhewe utawa prau. Nah, contoh nulise kaya ngene. Banjur keret. Keret kuwi meh padha karo cakra ning iki kanggo ngunekake R dadi R kayata contone kretek. Nulise kaya ngene. Pengkal. Pengkal kuwi tandha kanggo nulis konsonan Y ning tengah. Contone kiai, kuwi nulise kaya ngene. Nah, kuwi mau sandangan. Ing kene mau awake dhewe wis mangerteni ana jinis sandangan swara. Kuwi iso diterapake kanggo nulis tembung sing asale saka basa Jawa. Nanging nalika wong Jawa awit srawung karo wong liya, wong manca, pungkasane awake dhewe uga dadi duwe tembung-tembung sing asale ora saka basa Jawa tok. Kayata contone organisasi. Nah, kanggo nulis organisasi iki awake dhewe butuh aksara sing ngadeg dhewe. Ora iso nganggo sandangan swara. Nah, aksara iki jenenge aksara swara. Sakliyane kanggo panulisan, aksara swara iki iso dadi jimat sing ampuh kanggo wong Jawa ben ora gampang kena apes saka njaba. Dudu kanthi ditulis
diobong banjur diombe nanging kanthi mangerteni filosofine lan dipraktekno ing panguripan bendinane. Aksara swara iki unik merga iso ngadeg dhewe lan ora butuh diwenehi sandangan. Kenapa kok ora iso diwenehi sandangan? Merga aksara swara kuwi aksara Jawa sing wujude wis vokal. Bentuke kaya ngene. Kenapa ing wiwitan mau aku ngomong yen filosofi aksara swara iki iso dadi penangkal keapesan? Merga filosofi iki ancen ampuh tenan. Ana 3 babagan sing iso tak wedhar yaiku isi, muni, lan wani. Kaping pisanan isi. Jadi aksara swara kuwi kan utamane kanggo nulis tembung saka tembung serapan. Tegese wong Jawa kuwi ora oleh nutup ilmu lan kawruh saka njaba, saka luar. Ora kabeh ilmu saka njaba kuwi apik, ning uga ora kabeh ilmu saka njaba kuwi elek. Awake dhewe iso njupuk endi sing apik lan endi sing elek, bebas. Nanging ora oleh nutup. Yen awake dhewe wis nutup saka ilmu-ilmu anyar saka njaba, mula awake dhewe padha karo kepangkon. Mung iso bungah lan bangga marang prestasi lan tinggalane leluhur, ning ora kuat nerusno lan gawe karya sing anyar sing iso marahi leluhure awake dhewe bangga. Mula saliyane uga kudu gelem sinau tulisan lan basa Jawa. Ora ana salahe yen awake dhewe uga mudeng tulisan lan basa liyane kaya to basa Arab, Inggris. Malah leluhur jaman biyen uga iso nulis tembung Jawa nganggo tulisan Arab sing diarani Arab Pegon sing isih dienggo ning pesantren-pesantren. Nah, peperang babat kuwi biasanya uga ditulis ing 2 versi ning tulisan aksara Jawa lan aksara Arab Pegon. Saengga wong Arab dhewe ya ora mudeng umpamane arep maca aksara Pegon iki. Wong Londo jaman dhisik uga bingung nalika lagi rahasia nemu surat isine kok Arab Pegon ya angel macane mergo tulisane tulisan Arab nanging basane basa Jawa lan Arabe Arab gundul. Arab ning ana ngo kan aneh. Nah kuwi unike leluhure awake dhewe jaman dhisik sing gelem sinau babagan apa wae. Basa lan tulisan kuwi alat kanggo iso mlebu ing ilmu liyane. Merga ilmu kuwi amba lan ilmu kuwi sumbere saka pangeran. Mula kadang iso mudhun ing tlatah utawa peradaban liyane. Lah nek awake dhewe ora gelem sinau ya ketinggalan. Dadi kanthi alasan iki ing tembe mburi aku mbuka awakku kanggo gelem sinau lan nyebarake kawruh umum ing topik-topik video YouTube-ku mengko. Ya iki tirakatku. Ora mung soal Jawa tok senajan pakeme mengko tetep Jawa, ning apa wae sing iso kanggo kaca benggalane awake dhewe, aku ora bakal mangu-mangu maneh kanggo ngangkat dadi topik. Soal basa mau, yen sampean durung bisa basa manca, ya iso sinau lewat terjemahan. Zaman saiki kan gampang. Teknologi wis kanggo ngewangi awake dhewe. Kanggo medhar prasasti wae contone. Iki uga wis ora manual maneh kaya jaman biyen. Wis ana AI sing iso ngewangi nerjemahno. Teknologi kuwi kaya dene kasekten nek dienggo ora ning jamane. Dadi mamane aku nggawa HP ing jaman Majapahit. Menawa ya dianggep aku iki wong sekti lan menawa banjur dianggep titisan dewa. Nek saiki kan biasa, ya mergo wis roh bendina. Wong iso komunikasi adep-adepan ing jarak sing adoh, video call ya, contohnya saka Pati menyang New York. Nek zaman saiki kan biasa. Nek zaman biyen ya sekti kudu iso nguasani telepati utawa ilmu raga sukma. Mula aku nduweni pinemu yen ing jaman besok babagan sing saiki awake dhewe pikir ora mungkin kedadian kuwi iso wae kedadian. Kaya to sing tak jelaske soal perune fikih kontemporer yen umpamane awake dhewe iso urip ning Mars sing revolusine mbutuhake wektu sing luwih suwe timbang bumi. Nalika kalendere beda, banjur piye carane nentokake wektu poso lan liya-liyane? Kuwi nembe soal ngibadah, durung liyane kaya to muamalah, kesehatan lan liya-liyane. Menawa sampean nganggep aku ngoyo-woro, ning ya ora apa-apa, ancen ora kabeh kuwi duwe tanggung jawab kanggo mikir iki. Nanging kanggo mbuktekake maneh omonganku babagan sing biyen kuwi ora mungkin dadi biasa kuwi ana akeh. Montor mabur contone, pesawat. Biyen kuwi ya ora mungkin mau kale pol. Sekti nek ana wong iso pindah Semarang ning Jakarta mung sak jam. Banjur mangerteni koordinat
estimasi wektu lan jarak tempuh kuwi nek dhisik uga mokal kayal. Sing saiki kan ya biasa sakwise ana Google Maps. Nah, saiki ana wong iso pindah panggonan ing wektu sedetik menawa ya isih dianggep kasekten. Nanging besok ora ngerti. Iso wae kuwi bisa. Umpamane wong wis iso ngetrapake teori relativitas ing panguripan dadi teknologi teleportasi kan dadi mungkin. Aku mbok anggap halusinasi lah, ning aku ancen nembe nyiapno anak-anakku dadi wong-wong sing prigel ing babagan teknologi, insyaallah. Ora kabeh kudu ngapalno Quran. Kuwi ancen ya penting, kudu ana. Ning ora kudu kabeh nyumpel ning kono. Yen pengen peradaban iki iso banter mlayune. Dadi kesimpulanku saka filosofi aksara swara iki, yen awake dhewe gelem sinau ilmu pengetahuan lan teknologi, mula awake dhewe bakal duwe kasekten lan dadi wong sekti anyaran ing antarane negara-negara liya. Nanging sawalike yen awake dhewe ra gelem sinau ing babagan teknologi, awake dhewe ya bakal dadi wong sing plonga-plongo nalika weruh wong iso pindah papan sak kedhepe mata. Kuncine ya kuwi ana ing isi. Awake dhewe kudu duwe isi. Jimat kuwi kudu diisi dhisik. Nah, carane piye ya kudu gelem maca, gelem sinau lan ora nutup awak kanggo nyinaoni ilmu sing ana ing donya iki. Ora mung spiritual tok, mergo spiritual kuwi bakal ketemu nek awake dhewe wis isi. Sakwise isi ya kuwi muni. Aksara swara kuwi vokal. Dadi arep dhewean apa ana kancane, dheweke tetep ana unine. Dhewean apa ora wedi ya ora wedi. Tetep muni. Wong sing wis isi kuwi kaya aksara swara. Arep mlaku dhewean utawa ana kancane tetep ana unine. Wong sing wis isi tetep iso ngunekno prinsip sing diugemi. Muni uga ngemu teges ora iso dipateni. Senajan roh wis kepisah saka jasad, ning wong sing wis isi suarane tetep bakal diterusno dening wong liyane. Kaya contone almarhum Munir. Senajan saiki wis sedo mergo diracun, ning isi sing dadi prinsipe tetep diterusake dening wong akeh. Utawa nek ning jaman rada lawas ya Ki Rangga Warsita, Ki Ageng Surya Mentaram, utawa Mangkunegaran kaping 4. Ilmune tetep urip nganti saiki. Kenapa kok iso urip? Ya mergo duweni manfaat. Mula Kanjeng Nabi nate ngendikan khairun nas anfa'um linas. Wong sing paling apik ing donya iki ya kuwi wong sing duweni manfaat marang liyan. Ing kawruh Jawa iki diterjemahake dening Sunan Kalijaga dadi urip kuwi kudu urup. Sawise isi lan muni banjur wani. Aksara swara kuwi ora butuh sandangan. Sandangan kuwi aksesoris tambahan. Wong sing wis isi lan muni ora butuh aksesoris kadonyan kaya to duwe mobil sing apik utawa omah sing mewah, dudu mepet sawah ya ning mewah. Mewah tenanan. Utawa donya liyane kanggo diakoni wong liya. Ora perlu pamer-pamer mergo ora butuh diakoni jalaran kuwi. Mergo sing jenenge aksesoris kuwi mung tambahan. Yen awake dhewe ancene wis apik, mula arep nganggo utawa tanpa aksesoris ya tetep wae ketok apik. Iki uga filosofi independensi. Wong sing wis ora butuh alemane wong liya, urip lan matine dadi mung kanggo Gusti Allah. Nanging skor independensi yang saben-saben wong iki ya ancen beda-beda. Ana sing dhuwur lan ana sing ndek. Saka pamiarsa channel iki sing wis kasil melu tes kepribadian potret jiwa sing wis tak siapno kuwi, kasil skor independensine uga beda-beda. Kanggo sampean sing arep melu, linke mengko tak tulise ning komentar lan deskripsi. Nah, kenapa iso beda-beda? Kenapa kok iso ngono? Apa kuwi takdir? Ya nek saikine ya ancen takdir, mergo wis kelakon. Wis kedadian. Takdir sing disebabno mergo faktor nature lan nurture. Nature kuwi peparing utawa gawan bayi utawa genetik. Dene nurture kuwi pengaruh lingkungan kaya ta pola asuh saka wong tuane lan karo sapa awake dhewe srawung. Nah, rong faktor iki ancen duweni pengaruh. Nanging ing panelitian psikologi, nurture utawa pengaruh lingkungan tibake luwih akeh duweni pengaruh ing keputusan lan banjur nasibe wong timbang nature. Dadi yen ing video kodo lan kodar awake dhewe sinau input proses lan output, mula kanggo gambar nasibe awake dhewe ing tembe mburi ben iso pancer. Awake dhewe kudu gelem nglakoni usaha, sabar, ndonga lan tawakal. Kuwi nurture. Nature wis gak iso diowahi. Kudu gelem isi, muni lan wani. Yen ana wong sing ngejak Allah ya kudu wani nolak. Yen ana wong sing nglakoni tumindak Allah ya kudu wani menggak kanthi liwat tumindak lisan utawa ati. Sak ringkih-ringkih iman kuwi kan ati, ing jero ati.
Kayata nalika ndeleng kasus Palestina lan Israel, paling ora nek awake dhewe wis duwe isi, mula ya bakal iso muni lan wani. Senajan saora-orane mung ning jero ati. Amar ma'ruf kuwi tegese wani ngejak kebencian. Nahi mungkar kuwi tegese wani menggak kemungkaran. Kudu diterapake ing kahanane awake dhewe kanthi ukuran sing pas. Dadi yen awake dhewe wis nguasani kuwi kabeh, isi, muni lan wani, ora mokal awake dhewe bakal dadi wong sing ampuh ing jamane. Lan sakwise apa sing mbok tuju wis iso kegayo, ya ilinga pesene mbah-mbah iki. Sing iki uga dieling dening para pejabat negara iki. Aja diterak. Lamun sira sekti aja mateni, lamun sira banter aja ndisiki, lamun sira pinter aja minteri. Tak pikir iku dhisik sing iso tak aturake. Matur nuwun wis gelem nyemak nganti pungkasan. Salam karayon. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.